Saben malam Jumat remen anu ndelok pengajian ten ngarep TV, Pak Cak Nun. Kula remen pengajian iku, Pak Cak Nun. Lah, mau ngomong remen kula. Lah, nek dangdut mboten remen. Loh. Dangdut ki elek apa apik, Bubu? Nek enten sing ngombe-ngombe nika nggih mboten Ah, apik. sing ora apik ngombene, dangdute ora masalah. Nggih. Gitu. Nggih. Ning dangdut pancen marake kowe njur Goyang. goyang. Sing goyang napa nek pundase? Ah, mboten. Apa Bokonge. Bokonge. Kula liyane pengajian mboten tek seneng nika. Nggih, mula Bu. Malai mboten Nggih Bu, niki tentrem. Ilmu niku Gusti Allah maringi ilmu niku kadang liwat wong pinter, kadang liwat wong biasa, kadang liwat kali, kadang liwat apa. Gusti Allah nek kaya apa-apa ki ora hitung-hitung kaya udan, nggih. Nggih. Nah, niki sadurunge diteruske jenengan ceramah. Nah, ngeten. Kula mboten ceramah mawon. Nggih. Mbok terserah napa, oh niku mung jeneng kok niku. Mboten napa-napa. Kowe kowe nggo kene wis, nggih. Kowe aja ning mburi, Mam. Ah, ono kamera kene kene. Ora apa, ora kok ora apa-apa. Ora apa-apa. Ngerokok ki kowe niatmu nek kowe ngerokok don, niatmu ngene: Gusti, wong jenengan damel mbako. Mosok kula mboten ngurmati mbako, wong niku sing gadah, sing damel panjenengan. Ngono ya. Niate ngono kuwi ya dan ya oke. Ya Allah, matur nuwun mbako, ngerokok. Ngoten ya. Pokoknya urusannya kan Gusti Allah ngoten mawon. Kejaba mbako iso diolah dadi bumbu apa dadi apa, dadi ndak usah ngerokok tapi tetap ada mbakonya. Nek mbako niku mesti apike. Bahwa sepiro kowe entuk kelebon mbako, kapan entuk kelebon mbako, itu ada hitungan ilmunya, tapi ora ana barang elek ning dunya, sebab gawenane Gusti Allah niku kabeh sae. Napa mawon, Bu, sing sebut sing elek teng dunya napa? Barang lho, barang. Bu, sebutan siji barang sing elek di dunia, di hidup ini. Apa? Teletong? Elek teletong? Teletong iso dienggo damel ngrabu. Apa meneh wis? Keringet, keringet kelekmu elek ngono. Ah, nek ora metu kan ora apik, dadi keringet kuwi apik. Ora masalah. Sing elek iki kok empokke kancamu. Nek keringetnya ora masalah. Nggak ada barang buruk. Allah tidak menciptakan satu pun yang buruk dalam hidup. Masalahnya tinggal kuwi empan papan apa ora. Nek barang kuwi kok deleke panggonan sing pas, kuwi dadi apik. Misale apa wis? Sandal seleke sikil. Nek sandal kok kempit, kuwi nang dinding ngempit sandal lagi wong edan. Sandal kok dikempit, gitu. Ah, ibu sama bapak baik toh tidur malam-malam. Ya, sing ora apik apa? Nek kleru. Dudu ibu. Siji. Padahal peristiwane padha lho ya nang nglebokke. Ning lek kleru dudu barange. Siji. Iki wis bener iki bapak ibu kok wis nikah ning gerdu. Eh, salah meneh. Ning kantor SAR. Ah, modar kowe. Jadi kabeh ki apik asal tepat tempatnya, tepat ruangnya, tepat peristiwanya. Sembayang ki apik, ning nek kok seleke wektu sing salah dadi apik. Misalnya sembayang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya diringkes. Dadi siji, wes esuk sehat bar olahraga kok tak sembayang kabeh. Nah, niku pekok jenenge, nggih. Dadi kabeh kudu di tempat yang tepat. Dadi ilmu kuwi mung siji kuwi, golek ben ngerti panggonane apa-apa ning nyeleke apa-apa ning panggonane, niku tok ilmu niku. Dadi nek ngene iki cocoke presiden, ngene iki cocoke tukang angon, ngene iki cocoke dodol soto. Kuwi ki ana ilmune. Nek kowe ora matuhi kuwi, kok mesti sing blas ora karu-karuan. Ora maju-maju negaramu. Ngoten nggih. Kupluk niki apik mergo seleke tur kudu lurus mundur ngeten iki. Nek kok ereng ngene iki sithik wae. Wis, kowe percaya? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Percaya jenengan kali kula? Wis ora percaya ta kowe? Lah iya, ki ming 2 senti lho niki. Jelas ya, Bu, ya? Jadi ojo percaya nek ana wong elek-elek. Sik, sik, dipikir sik. Ora ana barang elek, kabeh apik. Apa wis? Jenengan wudu. Ki ora apa ya ki, mumpung dadi ki ya, wudu. Niki tatoan yo buka, buka. Oh, niku tatoan iki wong edan iki biyen iki biyen. Iki biyen nyembah naga, ya lho. Oh, nanti saiki. Wah, gitu. Ana ustaz sing ngarani nek tatoan ki wudu ora sah, akhirnya do seneng sing tatoan, rasah wudu, rasah salat, rasah kok ngono to? Ya to? Nah, aku takon, Bu, nek menurut jenengan bapak-bapak iki nek wudu sah ora sembayange, sah ora? Sah, sip ya. Ora perlu alasan ya. Nek ana wong ngomong tidak sah, kowe jawab piye? Eh? Oh, wah, aku nek ngono kuwi ya, nek kowe jawab Gusti Allah kabeh engko. Bu, Pak, beras entek. Asik Gusti Allah rungu kae iya. Kamu jaro kowe nek ngono terus jadi Gusti Allah, itu Gusti Allah. Oh, ngene lho, Mas. Sithik ya, Bu, ini belajar ilmu sithik-sithik. Wes. Wudu niku lah kemu. Cuci seluruh muka berarti mata, hidung semua dicuci, pipi, mulut semua ya. Tangan, telinga, nggih, rambut. Wes, aku saiki ngene pedomane ngene. Kuwi sing diresiki kuwi awake apa martabate apa atine? Atine. Utawa ngene, rada bahasa rada dhuwur sithik. Itu peristiwa jasad atau jasmani. Ngeten jasmani, Ibu, nggih. Apa peristiwa rohani wudu niku? Nah, iku wis pinter kabeh. Buktine nek rohani napa? Sing kok resiki kuwi dudu barang sing kotor. Wis, jenengan batal sing ngentut apane? Apane? Nyuwun sewu nggih. The silt ya. Silt. Utawa bahasa Arabe as-siltu. Nggih. Niku lak sing ngentut to. Njur batal, njur wudu. Nek pancen kuwi peristiwa jasad kok sing kok resiki dudu ketua SAR nang masjid njur. Wah, sing diresiki raine, nggih mboten? Sebab wajah itu martabat kita, nggih mboten? Ya toh? Kalau dibagi, oh, irung sok ngambung sing ora-ora diresiki, mripat sok ndelok sing barang kleru-kleru diresiki, kuping ngrungokke sing ora apik diresiki, ngoten nggih? Nah, saiki sing diresiki kan martabat kita, kebersihan hidup kita, bukan kesalahan fisik. Nek kesalahan fisik, ngopo raine melu-melu diresiki? Ah, kono silite. Ngono misale, ngoten nggih. Krama inggile napa, Pak Cari? Silite. Mboten wonten, Pak, nggih. Ah, ora ana, beres berarti, ora masalah. Ora ana krama inggile. Nek kursi lah krama inggile apa? Ora ana ya. Palenggahan. Nah, nek Madura Medunten. Nek asil tuh ora ana krama madya ora niki bisa nek Jawa kan niki dahar. Nika medhok, terus sing mburine nika mangan, sing pojok nika mbadok. Apa meneh, Rek? Nguntal, ki nyosor, jeglak. Ya, Jawa itu kaya raya gitu ya. Ning bab siji kuwi mau ora ana, padha. Misalnya Prabu Brawijaya siletipun apa, padha wae, padha wae. Ambek raja ya tetep silet kita. Ah, ngene iki yo piye to, pengajian nganggo silet terus apa bahasane? Bahasa Arab ya ora ngerti aku iki. Apa Quran kon nyebut-nyebut silet? Pamedalan. Oh. Saya wis nggih tak baleni wudu wau. Bu, bapak-bapak, nek jenengan ngentut bae pengajian wis khusuk ngene jrono. Dewe unene, Bu. Ono entut itu yang paket teknologi gitu. Ono ngentut sing alamiah pro. Wis ora dipikir ana meneh sing diatur. Dek dek dek, ana sing ditahan. Ning tetep metu. Dawa. Nek dosen niku dibarengke. Dadi nek dosen arep ngentut niku pura-pura geser meja niku, srek cut srek cut, ngoten niku. Niku politike dosen kali guru-guru ngoten. Ora pengalaman aku ora dosen kok, kae dosen isi, kae dosen isi kae ya. Jadi, Bu, kenapa kalau kita kentut yang dicuci kok wajahnya? Karena kalau sampean ngentut sing isin raine. Apa mergo silit sing ngentut, njur sing isin bokonge? Tit jur. Ya ora ana, sing ditutupi raine. Nggih mboten? Nyuwun sewu, niki ilmu cilik ngeten iki meng kepingin ngekeki contoh urip ki meng sederhana, empan papan. Nah, sakniki kudune penduduk kene iki empan papan ora manggon ning kene iki. Miturut Perpres ora empan papan kuwi ning kene iki, mergo presiden kae ngitunge menggon iki kawasan bencana, kawasan rawan bencana. Ning kangge jenengan rawan mboten? Lho, piye? Nyun Pak Polisi, nyun sewu nggih, jenengan nek susuk ditugasi piye-piye, Pak, dirembuk saya, Pak, nggih, dirembuk saya nggih. Eh? Nah, niku enten napa-napa nggih melayu. Wis apal kedian. Ini Mas Asih kan juga hadir nih ya, beliau ya. Mas Asih, saya ikut ikut nyengkuyung dari jauh, ikut putranipun Bapak Marijan nggih, yang sekarang meneruskan tugas beliau almarhum. Saya ikut titip, ikut nyengkuyung, ikut mencintai karena saya itu sejak menemani SAR itu kan saya napak tilas ketika Nabi Muhammad dievakuasi. Waktu perang Uhud dievakuasi ke panah gulune, njur diangkut munggah gunung jenenge Gunung Uhud niku, dideleh cepitan niku ana watu, njur nunggu ning gunung. Terus Gunung Uhud nesu nang wong-wong kafir sing manah Kanjeng Nabi. Njur Gunung Uhud matur nang Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, saya tidak rela sampai yang disakiti. Mohon izin, saya akan menghancurkan, saya akan menjatuhkan batu-batu saya untuk menghancurkan pasukan kafir." Terus Kanjeng Nabi ngomong, ngendika jawab, "Ora sah. Aku iki wis ndongake muga-muga wong-wong sing nganiaya aku kuwi iso entuk hidayah, tur putu-putune sesuk arep dadi pemimpine wong Islam kabeh." Terus jawaban yang kedua, Kanjeng Nabi kondo nang sahabat-sahabate, "Al uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu." Niku artine Gunung Uhud edan lho, kok ketemu kulaan iki. Mas, plastike, Mas, plastike iso, Mas. Gawane bali iki kulaan iki jenenge. Wong Jawa diwedeni karo gambar iki lho, Mas, gambar iki wono, gambar nyebak ngene niki. Niki wono gambar, wono gambar. Jiji wong Jawa diwedeni. Saya tuku. Rapopo su ngono kuwi tuku. Wong Jawa diweden-wedeni. Wong Medhi do wedi ya ta. Apa meneh wong Merapi. Oke. Al Uhudu jabalun yuhibbuna wa nuhibbu, artinya Uhud adalah gunung yang mencintai kita dan kita juga harus mencintainya. Nah, di Merapi yang ngono, Al Merapi yuhibbuna wa nuhibbuhu. Sakniki makmurnya sampean peningkatannya sampai 500% itu berkah Merapi apa? Lah, mergo Merapi itu. Gitu. Jadi alhamdulillah Merapi diliwati, dikongkon ngetoke berkah, berkah Allah, ngoten nggih. Jadi sik to, apa jenenge, Perpres ki engko sik jane kapan-kapan mbok nek aku entuk cara ya engko tak rubahi lah. Ning aku gengsi karo presiden sing saiki masalahnya. Nek ora gengsi ngono tak kongkon tenan, rubah kuwi. Su ngono kuwi. Well. Kabeh umate Mbah Marijan, Mbah Marijan dawuh ora ana Merapi njeblug, sing ana Merapi duwe gawe. Duwe gawe kan seneng-seneng ngekei pasir gitu, ngekei kesejahteraan, kesuburan, ngoten lho. Itu namanya dialektika, bahwa gunung itu dianggap bencana, sing ngomong bencana lah kepentingannya uang. Misalnya banjir, wah bencana banjir, banjir kok bencana iki piye? Sing salah ki sapa? Banyune iki lapor kula, "Cak, aku diarani bencana ya asu i. Aku iki meng liwet eh. Banyu ki meng patuh kepada gravitasi, betul enggak? Air itu cuman patuh, banyu pokoknya anggere ana nggon luwih ngisor dhek mudhun, ana lowong dhek mlebu, niku penggaweane banyu. Lah, menungsone ra genah le gawe irigasi, le gawe tata kota, akhirnya dileboni banyu. Lah, banyune taat sama Allah kok. Njur karena berbenturan dengan kepentingan orang kota disebut banjir. Ke zaman biyen ra ono banjir asline. Kejaba banjir Nuh niku. Majapahit ya ora banjir. Majapahit ini banjir apa, banjir napa? Lumpur. Sehingga Majapahit kemudian beralih menjadi Demak niku lumpur. Jadi Merapi adalah gunung yang mencintai kita. Percaya ora? Loh, Merapi kok mencintai? Merapi ki ngerti apa cinta? Nek ana wong takon ngoten niku jenengan jawaban, ayo takon Kanjeng Nabi Muhammad kono. Undang Kanjeng Nabi Muhammad sing ngomong kok al uhudu yuhibbuna niku apa, al uhudu jabalun yuhibbuna, Uhud adalah gunung yang mencintai kita. Terus wah, saiki apa kuwi? Syirik kuwi. Ana Merapi kok tresno. Leh. Geni ngobong Nabi Ibrahim. Terus Allah ngendika, "Ya nar kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Eh, geni. Adem. Njur adem piye? Apa genine ngerti? Ngerti kata adem ngono. Kaya pitik ngerti, "Tek, kowe kok kluruk." Ora ngerti kaya. Tapi ada bahasa sendiri di dalam, di balik bahasa budaya, di balik bahasa manusia fisik ada bahasa sendiri. Jadi wis to, kowe iki manut wae. Jadi alhamdulillah ada Merapi. Ini panglimanya, perdana menteri. Nanti Merapi kono apa kono? Oh, sana, wah, aku iso tak balik panjang. Lho, aja ngono to. Ben ono gunane sing eling-eling aku kuwi lho ya tak balik. Merapi kono nggih. Nah, ini panglimanya Gunung Berapi seluruh Indonesia. Sehingga sekarang semua orang-orang suci dari masa lalu berkumpul di sini, gitu ya. Jadi ibu-ibu diniati urip ning kene iki selama belum ada, selama durung 2017, sing akeh ndedonga nang Gusti Allah. Sing akeh ngeling-ngeling bahwa banyak sekali leluhur-leluhur kita yang berkumpul di sekitar Merapi, antara Merapi dengan Parangtritis. Semuanya pada berkumpul di Jogja. Ora ming Sunan Kalijogo tekan Aji Soko, kabeh al masyayikh wal maula dari timur timur, Timur Tengah, Timur Timur ini, Timur Timur iki ono syekh ning ndi ya. Ini ya cangkem ki sok kudu diklerek-klerekke ben nambah perkara itu. Wah, aku seneng banget, aku ning kene iki seneng tenan, aku iso ngomong bebas, ora ono masalah. Ibu nggih, seneng atine. Wis, Bu, saiki wis ngerti ya bab wudu, wis ngerti ya. Sing penting empan papan, muga-muga Allah nanti yang akan menentukan pancen panggonanmu ning kene. Le, Nduk, wis manggon kono terus. Bismillah, aku sing ngatur pemimpinmu engko. Tak kekane hidayah, perpresnya dibatalke dengan perpres yang baru. Ngono. Amin nggih, Bu, nggih. Nek ora ya kepeksa engko aku tak rono. Nah, bismillah, oke, saiki ayo nembang. Abu Nawas dan enam ekor lembu berjenggot yang pandai bicara. Abu Nawas adalah pujangga Arab dan merupakan salah satu penyair terbesar sastra Arab klasik. Penyair ulung sekaligus tokoh sufi ini mempunyai nama lengkap Abu Ali Al-Hasan bin Hani Al-Hakami dan hidup pada zaman Khalifah Harun al-Rasyid di Baghdad 806 sampai 814 M. Pada suatu hari, Sultan Harun al-Rasyid memanggil Abu Nawas menghadap ke istana. Kali ini Sultan ingin menguji kecerdikan Abu Nawas. Sesampainya di hadapan Sultan, Abu Nawas pun menyembah. Dan Sultan bertitah, "Hai, Abu Nawas, aku menginginkan 6 ekor lembu berjenggot yang pandai bicara, bisakah engkau mendatangkan mereka dalam waktu seminggu? Kalau gagal, akan aku penggal lehermu." Abu Nawas terbengong-bengong. Tapi bukan Abu Nawas kalau tak bisa memenuhi keinginan Baginda Raja, segendeng apapun permintaan itu. "Baiklah, Tuanku Syah Alam. Hamba junjung tinggi titah Tuanku," ujar Abu Nawas menyanggupi. Semua punggawa istana yang hadir pada saat itu berkata dalam hati, "Habislah kau Abu Nawas." Abu Nawas bermohon diri dan pulang ke rumah. Begitu sampai di kediamannya, ia duduk berdiam diri merenungkan keinginan Sultan. Seharian ia tidak keluar rumah, sehingga membuat tetangga heran. Ia baru keluar rumah persis setelah seminggu kemudian, yaitu batas waktu yang diberikan Sultan kepadanya. Ia segera menuju kerumunan orang banyak, lalu ujarnya, "Hai orang-orang muda, hari ini hari apa?" Orang-orang yang menjawab benar akan dia lepaskan, tetapi orang-orang yang menjawab salah, akan ia tahan. Dan ternyata, tidak ada seorang pun yang menjawab dengan benar. Tak ayal, Abu Nawas pun marah-marah kepada mereka, "Begitu saja kok anggap bisa menjawab. Kalau begitu, mari kita menghadap Sultan Harun al-Rasyid, untuk mencari tahu kebenaran yang sesungguhnya," hardik Abu Nawas. Keesokan harinya, balairung istana Baghdad dipenuhi warga masyarakat yang ingin tahu kesanggupan Abu Nawas membawa 6 ekor lembu berjenggot yang fasih berbicara dengan bahasa manusia. Sampai di depan Sultan Harun al-Rasyid, ia pun menghaturkan sembah dan duduk dengan hikmat. Lalu, Sultan berkata, "Hai Abu Nawas, mana lembu berjenggot yang pandai bicara itu?" Tanpa banyak bicara, Abu Nawas pun menunjuk ke 6 orang yang dibawanya itu. "Inilah mereka, Tuanku Syah Alam." "Hai, Abu Nawas, apa yang kau tunjukkan kepadaku itu?" "Ya, Tuanku Syah Alam, tanyalah pada mereka hari apa sekarang," jawab Abu Nawas. Ketika Sultan bertanya, ternyata orang-orang itu memberikan jawaban berbeda-beda. Maka berujarlah Abu Nawas, "Jika mereka manusia, tentunya tahu hari ini hari apa. Apalagi jika tuanku menanyakan hari yang lain, akan tambah pusinglah mereka. Manusia atau hewankah mereka ini? Inilah lembu berjenggot yang pandai bicara itu, tuanku." Sultan heran melihat Abu Nawas pandai melepaskan diri dari ancaman hukuman. Maka Sultan pun memberikan hadiah 5.000 dinar kepada Abu Nawas. Bagian 2. Abu Nawas memang debitur yang cerdik, tuan tanah kena tipu. Pada sore itu Abu Nawas duduk di beranda depan gubuknya. Sambil memandang langit biru yang mulai nampak senja, Abu Nawas berpikir bagaimana agar dapur rumahnya agar tetap mengepul. Sementara itu tak jauh dari rumahnya ada seorang tuan tanah yang sudah pasti kaya. Rumahnya besar mentereng dengan seperangkat gudang makanan, lahan peternakan dan kamar-kamar mewah. Hampir setiap orang yang berada di daerah itu bekerja dengan tuan tanah itu. Sayang tuan tanah itu pelitnya nauzubillah. Jika meminjamkan uang, maka dia memasang bunga selangit. Maklum, tuan tanah ini juga rentenir yang selalu mencari mangsa. Abu Nawas dikenal sebagai tokoh yang tak sungkan-sungkan memberi lebihan jika meminjam duit kepada orang. Hanya saja, dia tidak pernah mau berurusan dengan tuan tanah itu. Tiap memberi lebihan, Abu Nawas selalu bilang, duitnya beranak. Begitu juga ketika ia meminjam seekor ayam maka ayam itu akan dikembalikan 2 karena ayam itu beranak. Tentu saja, itu membuat tuan tanah kepingin Abu Nawas meminjam kepada dirinya. Abu Nawas tentu akan memberi keuntungan berlimpah. Abu Nawas adalah debitur idaman, pikirnya. Nah, sore itu terlintas dalam benak Abu Nawas untuk meminjam sesuatu kepada tuan tanah. Maka datangnya ia ke rumah si kaya itu. Abu Nawas ingin meminjam 3 butir telur. Sudah barang tentu, tuan tanah setuju tanpa perlu proposal dan perjanjian segala. Bahkan tuan tanah itu menanyakan kepada Abu Nawas apakah ingin meminjam yang lain. Abu Nawas menggelengkan kepala. "Ini saja dulu," jawabnya. Dia hanya butuh 3 butir telur. Tuan tanah itu bertanya lagi dengan Abu Nawas kapan telur itu akan beranak. Abu Nawas menjawab itu tergantung dengan keadaan. 5 hari kemudian, Abu Nawas kembali ke rumah tuan tanah itu untuk mengembalikan telur 3 menjadi 5 butir. Melihat 5 butir telur betapa senangnya tuan tanah itu. Ia lalu menanyakan kepada Abu Nawas apakah ia akan meminjam lagi. Abu Nawas lalu meminjam piring tembikar sebanyak 2 buah. Tuan tanah itu memberikan dengan senang hati dan berharap piringnya itu menjadi banyak. 5 hari kemudian Abu Nawas datang dengan membawa 3 piring tembikar. Walaupun tidak sesuai dengan yang diharapkan, tetapi hati tuan tanah cukup gembira karena 2 piring dulu hanya melahirkan 1 anak saja. Tak mengapa, pikir sang tuan tanah, karena bisa saja orang mempunyai anak tunggal bahkan tidak memiliki anak. Abu Nawas dan tuan tanah itu sama-sama senang. Oleh karena itu tuan tanah meminjamkan uang senilai 1.000 dinar. Jumlah yang sangat besar, gaji buat seluruh karyawan dan pekerjanya selama 1 bulan. Tuan tanah itu berangan-angan bahwa uang yang dipinjam Abu Nawas nanti akan diapakan karena akan banyak beranak. Tuan tanah itu menanti dengan tidak sabar. Ditunggu selama 5 hari, Abu Nawas tidak kunjung datang. Hampir 1 bulan, Abu Nawas juga tidak datang. Saat tuan tanah bermaksud mengirim debt collector, Abu Nawas tiba-tiba nongol. Mulanya tuan tanah gembira. Tapi begitu Abu Nawas selesai menjelaskan persoalannya, tuan tanah jadi marah bukan kepalang. "Sayang sekali tuan. Uang yang saya pinjam itu, bukannya beranak, malah 3 hari kemudian mati mendadak," kata Abu Nawas. Mendengar kata-kata itu betapa geramnya tuan tanah. Hampir saja Abu Nawas dihajar anak buah tuan tanah. Untung saja ada teman-teman Abu Nawas yang baru pulang dari bekerja melerainya. Tuan tanah itu mengadukan kepada pengadilan dengan harapan Abu Nawas akan digantung. Pengadilan pun digelar. Abu Nawas membeberkan semua duduk permasalahannya. Demikian juga tuan tanah itu menjelaskan. Pengadilan pun memutuskan cukup rasional. Kalau sesuatu bisa beranak sudah pasti bisa mati. Dan Abu Nawas telah menjalankan lakonnya dengan baik. Adapun tuan tanah yang tamak itu telah tertipu karena wataknya sendiri yang kikir. Tamak, pelit.